Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, hadratil kiram, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh, bini sepuh, sedaya pengurus takmir masjid Al-Falah, taminipun nadir masjid, ugi sedaya panitia penyelenggara pengawasan wisata rohani, setiap ahad pagi sedaya kemawon ingkang kawula dherekaken, ibu bapak-bapak dherek kula sedaya ingkang minulya, sepindah kula syukur ngarsa dalem Allah Ta'ala diparingi saged hadir sehat sedaya nggih. Alhamdulillah, muga-muga kesehatan menika kita syukur sesuai khutbah ingkang kula waos kala wau. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Bidah kaping kat kula sampun dangu. Iki speakere rodok mota mati. Alhamdulillah mota mati ora masalah, sing penting sing mati speakere. Listrike leres. Muga-muga manahe kula lan panjenengan mboten mati. Sing kacau balo niku nak manahe mati. Lampu mencar-mencar, listrik mencar-mencar, srengenge mencar-mencar, karena hati itu mati, itu sing marai rusak dunia. Leres nggih? Kula jak mau selawat rumiyin. Selawat adalah segala-galanya. Sepakat? Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa khasil bihi lil maram. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa khasil bilil maram. Salamun ala man atadhal maqam biqalbin salim wajid ikhtiram. Allahumma salli wasallim ala Muhammad wa khasil bihi lil maram. Selawat tahsilul maram, napa? Nggo ngasilno maksud. Tahsil niku hasolayu hasilu hasil, niku tahsil ngasilake tujuan. Leres. Kula nggih mboten kesupen iki wong dangu. Mboten diaturi mriki, tak kira ya wis lali kali kula. Menawa iki kepepet ora ana pembicara terus kula menawa. Ngaturaken ucapan bodho, selamat bodho. Meskipun kula mboten nate satu sawal mboten. Kowe kesempatan sawal tak sambung terus. Leres nggih? Ngaturaken ucapan selamat bodho. Mergo panjenengan wong Jawa, nggih. Kula aturaken sugeng riyadi. Bagi bangsa Indonesia saya ucapkan selamat Hari Raya Fitri. Bagi wong Arab tak aturno Aidun Said. A'adahullah alaina bil khairi war rafaiyati was sa'adah
wa kullu amin wa antum thayyib. Muga-muga kula lan panjenengan diparingi tambahan yuswa setunggal tahun malih menangi bodo malih. Sepakatan saniki nak donga nyuwun tambahan umur niku enake, enake niku ecane. Langsung nyuwun panjang umur napa eca setahun-setahun. Monggo sepakatan. Kula niki kursine gedhuwuren. Nak ngene padha karo magic ketok. Nak mundur sikilku gantung. Mulai tak kenek-kenek no. Enak budi. Nyuwun panjang umur napa setahun-setahun. Sing bapak-bapak setahun-setahun, sing ibu-ibu nyuwun panjang umur. Muga-muga ibu-ibu ditambahi 300 tahun malih. Amin piye wis kliwat. Tenagane wis entek kok. Sepakat iki bolo kula setahun tahun. Pramila nyanyian panjang umur anak-anak bareng kula. Kula ora patek cocok. Kula nate medun pengajian anak kula diulang tahun iki mergo main ning kota. Ngarepe ya apik tak rungokno. Selamat ulang tahun. Kami ucap bareng buri-buri kok ora enak. Panjang umur bodhoku tak lono. Aja diterusno. Kenapa? Nak gedawan. Lha ngono lho. Wong nyanyiane nak wis rambut petak jenenge napa niki? Uwan nggih. Pabila uban sudah bertabur, kenapa? Dan kekuatan mulai kendur kok kentul. Itu pertanda isyarat umur. Tujuan kita ialah kubur. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Kula milih amalan maqbula. Jenengan milih pundi? Solihan apa maqbula? Nak kula maqbulan, sing penting ditampa. Senajan ora patek soleh. Solihan belum tentu ditampa. Itu hak mutlake Gusti. Nek keterkait kali corona barang niku nembih omong-omong kali kita Taufik Rahman niku kali bolo-bolo. Iku ana gangguan listrik mati. Rumah sekolah ya ora gangguan. Kalau ngaji sudah meningkat-meningkat niku mangke rasa raosipun niku sami. Iman niku nak dibagi biak sing sepalih niki syukur, sing sepalih niku sabar. Tak ngoten nggih. Iku wisata rohani niku dah mundak ngilmune, mundak keyakinane. Wong-wong iki do bingung. Kula kalek nyawang tok. Ana pandemi sing duwe perusahaan nggih padha sami bingung. Leres. Kula iki ndek kenalan kathah. Wong duwe pabrik kok ngepyek. Niku ngepyek. Wong duwe bis pirang-pirang kok ngepyek. Bis do mandek ora do lunga. Maune do kabare ngono. Wah kok sugih ngono. Duwe apa aku? Duwe bis iku mlarat iku. Wong dhewe sing ngompreng kok. Leres. Sing nitih ra jenengan sedaya sing ra duwe kendaraan nek. Sing numpak kalau sing duwe bis berarti sugih pundi? Nah. Ana wong kok sugih ngono. Duwe apa? Duwe pom bensin kok ngantek 15. Iku mlarat. Oh, gak ada bensin. Iku duwe utangan dinggo mergawe. Sing tuku aku. Pembeli adalah lu wis ngerti ngono kok. Ya ngaos niku enake ngeten iki. Tambah ngaji, tambah cerdas, tambah yakin, tambah ayem, leres. Sing di perusahaan bingung. Nggih ketemu kula bingung. Sing mboten di apa-apa, mboten bingung. Malah iso entuk duit 600. Guyu wong entuk sampean. Aku ra entuk.
Ya ta nggih, niki lho ngaji muga-muga ilmune kula lan panjenengan setiap Ahad pagi nampi ilmu manfaat barokah. Kula tanglet suwe ra tau diundang kok. Nuwun ngaji ten Jawa ra ngenten nggih, mujalasah niku jagong. Ngrembug apik-apik wong Jawa ngarani ngaji ngantongi perkara sing aji. Kula mungel muga-muga entuk ilmu manfaat barokah, jenengan kok mungel amin. Ngamini donga niku nak paham. Ilmu manfaat barokah niku pripun maksude? Meneng. Nun. Barokah. Kula tetep tanglet barokah niku pripun? Meneng suwe ra tau undang aku. Barokah niku mundak saene. Ilmu manfaat barokah, ilmu sing dadosna tambah ajrih dateng Gusti Allah. Wonten profesor butak. Ten Indonesia niku wong pinter kathah napa gedhe setiap tahun. Wono sarjana ekonomi. Ternyata ekonomi selama ini bagaimana? Bulan ku sering entuk tamu-tamu wingi Calamongan King Jakarta kuliah mampir jaluk nasehat. Ya tak takoki, sarjana apa? Sarjana ekonomi. Tak takoki, dosen kamu juga kaya? Ndak. Lah apa kamu berguru dengan orang itu? Berguru mek kiai-kiai diwarai wudu, dienggo wudu, leres. Diwarai sholat, diwarai adus jinabat, dienggo jinabat. Leres. Diwarai ekonomi kok dosennya nanti duwe sopir dosen ekonomi nanti nangge ngawas niku mboten kok tujuane niku nggih nggih ahli politik ora sithik, pertanian ora sithik, insinyur pertanian, insinyur pertambangan, pelautan. Ternyata berarti sing tambah wedi Gusti Allah niku jenenge ilmu manfaat barokah. Rezeki barokah nggih ngoten, tambah rezeki tambah wedi Gusti mundhak apike. Bak do ngaos kelakuane apik, berarti ilmune barokah. Buka toko terus kelakuane apik, berarti tokone barokah. Saiki mboten, toko tulisi toko barokah. Ngaji ku isine seneng tok. Listrik mati gak apa-apa. Tambah mati tambah enak. Jagong tok mangkat dugi mriki. Kok listrik mati gak ono ngaji, mbentuk gan. Gan. Ngaten iki ganjaran kok napa wong? Kok ganjaran. Dugi mriki ngantuk tetep pikantuk ganjaran. Lho, iki tak sebar mergo akhir-akhir ini kan ono wong do muni-muni. Jare sesuk ngaji ku nganggo speaker bid'ah, disuting bid'ah, mergo Kanjeng Nabi ora tau ngono. Enten neng ngono iku. Tahlilan muni bid'ah. Lho kok geblek temen. Iku jengene ora tau ngaji, jengene blek kok. Napa? Geblek ora gelem takok. Tambah geblek tambah pekok. Nun, dawuh Kanjeng Nabi kan huduru majlisi ilmin. Hadir. Dugi mriki ra mun hadir le. Hadir tek mireng nonte orang, tek ngantuk tek melek, leres tek nyatet tek boten, ngerekam tek orang. Kula milih sing enteng-enteng. Udah bilo mesti ini meneh wong-wong ngarani tambah canggih, tambah maju. Kula boten awake dhewe tambah yakin, leres leres. Biyen diceritani wong tua-tua nggih, swarga niku kepenak ora kangelan. Riyen do mbantah, leres. Sakniki wis diicipno. Niku mawon enten sing mboten ngandhak. Swarga kok ora kangelan iku piye? Sekarang simpen diicip-icipno. Belanja niku mboten sametu. Leres. Ngangge bekakas cilik niku. Sing marahi ngentekno dhuwit. Tatatatatat ginco teko. Tatatatatat wedak teko. Sing kopior sing lanang. Ya Allah, wedak dituku jare gawean Jepang. Alah, wong iku ya metune kok Tuban, Kota Se Agung Rembang. Bahane napa? Kulit rajungan.
rajungane didol, kulite digecek kirim narana campur wuwur-wuwur. Mulane ana sing meneh pipine ora cocok. Ya ora cocok wong ku bekakas wuwur-wuwur kok. Kena tangan wae blodoki kok. Asal purun wudu terus, mongko wajah berseri-seri. Betul. Asal wudu terus, insyaallah duit-duit terus. Wudu terus, penyakit kalis. Itu janjinya Allah Ta'ala lewat Nabi Musa alaihissalam. Enak-enak, tambah ngaji terus, tambah untuk ilmu kata, keyakinannya tambah kandel. Nganggih masker ini maupun dewe-dewe kok. Kalau ini direkam kan ngomong, pakai masker bagi wisata rohan. Niki ngibadah, betul? Ngibadah. Kok ngibadah menurut medis wong awake dhewe arti wong medis dhewe iku nganggo ilmu terus disampaikan oleh pemerintah yang berwajib, pemerintah ngambil putusan protokol kesehatan. Nah, ngoten lho, berarti nuruti protokol kesehatan menurut pemerintah ngibadah. Dados pikantuk kan mergane sing muni-muni. Masker gak iso nolak penyakit. Sing muni ngono sapa kula? Lah bekakas masker mau ngene do beli telu apa 10 nak Gusti Allah ngersakake terobos mboten nganggo dokter iku nganggo telu ora wani demek uang wong ana ajal enak sing ngaji kan mboten kaget lek mboten kaget lek meneh kok corona tambahi corolla iku hae Gusti Allah iki ngaji dinggo ngandelno kiyang jenengan eling-eling dikekno nyanyian Jawa mula sedulur kula nak ngaji wis ngene iki mboten betenteng pamela dirasani wong akeh nak ngaji kok guyon caiku kula dianggep bocah ya ora apa-apa ya nggih dados kula upama keliru ora isin wong aku bocah kok ini putune mbah monten nggen kula pondoke jenengan pundi mboten gadah pondok Gus wong kula tesih mondok. Mulane kula ngomong ati ditunggu niki kiai-kiai kakang malah kula mboten mikir. Kali Kiai Said Akil ping pinten ten kene tambah beras. Kula dosok mburi, kula serah mikir. Bareng kiai gede-gede iku malah enak. Nak kula keliru mesti dibenerno. Nak kula keliru kok ora dibenerno, sing dosa sinten, Pak? Ya jenengan. Lamun wong sing bid'ah-bid'ah iku kok kula warai bola-bola. Talil ku ora tau dilakoni Kanjeng Nabi lah, sing penting aku manut kiai. Lah besok nak keliru sing dicemplung nang neraka kiai, ora aku. Aku ancek-ancek pundake kiai ora patek panas ndak. Ngoten ku ampun dilayani nemen-nemen. Berarti kopior ndak level. Bahasane iki ora level, ora sebanding leres. Lha kiai kok dicemplung nang neraka. Lah sing terus sing ora kiai. Lho Gusti Allah nek ana nyemplung nang neraka niku perintah sinten? Sing diperintah malaikat. Leres. Malaikat kali kiai ndak pinter pundi nggih? Pinter malaikat. Sampan metu mawon nggih, mboten usah ngaji. Goleki malaikat merana nggih. Ora tau maca Quran iki. Pinter pundi? Ngaleh meneh. Malaikat ora tau melok wisata rohani, ora tau mondok ning sarang, ora tau madrasah diniyah. Tugase diperintah ta Allah, njabut nyawa ya njabut nyawa tok. Leres. Ora ngoten lho, ngoten ku diyakini aku. Lha wong perkara online percaya kok tahlil dari ganjarane ora teko. Iki akalnya gimana? Leres. Lha nek online iku sing ngeterno wong kadang-kadang macet. Mergo wonge dites rapid nggih. Terus utawa wonge ngeleh ya marung supire leres. Enten malaikat marung. Iku mat didian madrasah diniyah mboten usah kuliah, gedhuwuren Bu. Bu. Online, online telat mergo supire wong. Lah wong iku nyopir iku nak wayahe ngeleh ya mandek. Marung napa mangan nak ngelak ombe nak ngantuk lho sopir kok turu nabrak ngopi leres
Lah kopi sakniki warung kopi kok ora kaya mbiyen. Nah mbiyen sing ngopi wong tua-tua, leres. Bocah nom kok ngopi sakniki. Walian. Mbah, kowe kok ngopi lah apa kok diudani lho ya. Sakniki to bodoni malaikat karepe. Apa-apa gendaran halal muk dembel-embeli. Bang, umpamane koperasi nyilono duit mundak gendarani ora nganakno duit terus tembel-embeli. Koperasi syariah. Leres. Wong koperasi kok nggone dhewe. Koperasi ya urunane wong akeh ra ngoten nggih. Ning ngene kitab takrib jenis syirkah, mukin syirkah, bahasane koperasi kong kongsi ra ngoten nggih. Muk dilaleh tok ngono ae kok. Sakniki lho anak dikandani wong tuwa bantacung kok pacaran, pacaran syariah. Gawe kolam renang syariah, gendaan syariah. Nganti begenggek iku syariah. Lha iki corona kok gremeng lho apa untung ora gecek sih santak ngoten nggih. Sing ngaji kan sing mboten kataputi. Sing donga muk sampean. Kula mulane guyang-guyu ae, non. Buka Quran cetos doyo. Nawake ndonga kon kiai. Lho kiai kok diakali. Pondoke Mbah Mus niku nganti saiki wis ora dibuka blas. Wong do bingung. Lah iki anak kula pripun? Anakmu kok mbok takonno kiai lho apa? Sing kumpul ya kowe karo bojomu kok wayahe dadi bocah kok pasrahno kiai. Kiai kok monggo kalahan aku. Sing jawab aku rasa. Pondok-pondoke dhewe tutup kudu buka-buka, leres. Anake wis do bingung nggih. Nggih. Niku napa-napa mangke nek terus ngangge ilmu agama niku kepenak. Engko anggere patokan siji niku jenenge doktrin. Angger ora dilakoni Kanjeng Nabi jare betah. Napa Kanjeng Nabi riyen ngaos pinarak kursi ngeten iki gemantung ngene. Berarti nek ngaji ngeten berarti betah wong ora dilampahi Kanjeng. Napa zaman Kanjeng Nabi ngaos terus ana ngombene siji tok liyane ora dikeki. Berarti bid'ah. Kanjeng Nabi kuliah mboten. Berarti sing kuliah putrane jenengan kuliah bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalah. Nak carane golek dalil ngono berarti sing kuliah sasar. Leres. Wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin bin binar. Lah aku yo nak ngono yo karek nyanyi. Yo mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka. Iki dalile wong-wong ngonoan iku. Dosen-dosen kecemplung neraka. Wong Kanjeng Nabi ora dosen. Rektor-rektor kecemplung neraka. Sarofudin munggah harga. Wong aku ora tau sekolah. Lagu ngono kaya waak ngene. Jenengan ampun pencet melok ngaji kiai. Gampang mawon jawaban. Tahlil manut sama kiai. Nak keliru cemplung nang neraka kiyaine. Ngono wis. Kopyor-kopyor jawabi. Ngono iki ora gelem adep ate. Leres. Ngramlang iki kudu kandel. Non? Paham nggih? Sampeyan buka Quran mangke ra. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'il. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'. Tek suarane. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dijawab langsung. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Terus wa alama sak terusi alaya. Malaikat imbe-imbe protes nggih. Gusti kok gawe menungso marai tukaran. Nyatane do tukaran mboten. Kula mawon sing bertasbih, sing muji, ingsun pirsa sing kowe ora roh. Malaikat Nabi Adam terus diwarai iki jenenge karpet iki jenenge kursi iki jenenge aku ora ngoten e. Malaikat mboten diwarai, akhire pinter. Pinter. Sing muni pinter malaikat mau ngacung. Kira-kira malaikat kula bedheki mahadha. Malaikat iki apa? Ngertos napa mboten? Mboten ngertos. Jenengan niki napa niki?
kok aku wah tutup. And then NU. Tenang ya. Cerdas ngawas dari wisata rohani. Mulane wisata rohani kok dikai kopi bareng lha apa? Ya rasa dikai yo rohani kok. Kula mboten wani yo. Dawe lah kok ja aku merasul min ampun sik mazin ali mane to mane wa inna lillahi wa la ilaha illallah qadar rabbil alamin. Kanjeng Nabi sebagai pemimpin mboten purun, mboten kersa ngunjuk dhewe nak kabeh ora ngunjuk. Mulane aku mau siji tok. Panitia, panitia. Nah, tapi nak digawe kabeh ya ora cocok. Masa urun kok digawe dhewe bakune warung tapi ya. Tenang mawon. Mun tak cek jagung untuk menambah imun. Yen kula niki rene wengi nggih, wong do susah, masyaallah nggih. Iki nak ngajine munggah nggih. Ayem Bu. Walau nggih mula sedulur jonglir wae butuhe ngaji. Wis suwe ra tau rene wong wedok-wedok mau tak pleteri pertanyaan. Ngaos niku wajib napa butuh? Wajib. Salat, salat. Wajib bayar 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 pajak. Wajib nganggo helm, nganggo helm. Wajib napako ibuju. Wajib berat napa endeng? Berat. Sampan napako rasa jawab berat wong sing wajib sing iki kok. Ah, setiap kata wajib dileng-eling ngomong kula nggih. Setiap kata wajib mesti berat. Pun diakoni tek mboten. Bayar pajak niku berat napa endeng? Kata pundi kali sing dipajeki. Pajek kali sing dipajeki kata pundi. Mobil pajeki mobil kula niku nah, setahun ono 10 juta kurang sithik. Mobil loro 20 juta karo mobil larang pundi. Umume wong boten jenengan, jenengan wis ngaji kok. Kira-kira tanpa diobrak-obrak pajek bumi, pajek tanah niki do gembruduk bayar dhewe napa nunggu ditariki. Mergo wajib. Tulisannya wajib pajak, betul? Betul? Nak butuh ini ku enteng. Butuh ini ku sebanding member kali cinta. Sama niling-niling ini, makanya dicocok no. Langsung logika. Nak butuh utawa wajib, butuh utawa cinta, ini ku enteng. Leres. Ampun manduk-manduk dong. Sholat wajib. Ngeten iki onten sing ibu-ibu. Ya Allah Gusti, saya sudah rindu menunggu duhur terlalu lama. Enten sing muni ngono. Ya Allah, kadang-kadang iku malah buka dodolan agek ngene. Duhur ora jamaah, jamaah ora salat-salat, jujuk measar dielingno anake saka sanawiyah. Bu, kono salat. Itu nggone sedelok aku tak nyelak salat lho. Gusti Allah kok nggus selak-selakan. Wong bojo diselak mawon ngamuk kok. Leres. Suami istri mlaku-mlaku, terus sing kakung, "Dik, aku tak nyelak nyawang wong iko kok ayu." Ngamuk mboten sampean. Wong mlirik tok wae ngamuk kok, padahal mripate kira lho. Ora jarang. Matamu ndelok apa? Lho. Dhisik aja ngancen anyar ora wani matamu kok. Ayo, iki cuk mboten jenengan, contoh umume, ngoten nggih. Masyaallah bengi ndelok bal-balan melek. Buare ngantani mes subuh, agek salat sediluk jug-jug subuh karepe niru Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir itu wudungi sak kangge subuh. Niki ndelok koyoke ya padha, mboten padha. Leres. Nak wajib niku berat. Leres nggih? Iki disepakati lan dibuktekno. Nak butuh enteng. Kula nembung, Mbah, kula utangi dhuwit. Kira dosa juta. Engko bengi jam 3 parani. Udan gede, mangkat mboten. Asale wedi ngliwati kuburan. Mangkat mboten. Listrik mati, gremeng mboten. Nun. Nun. Kula nembung utang 50 juta, ken marani jam 3 bengi, udan gede, listrik mati, ngliwati kuburan, mangkat mboten. Langsung urip lain iki. Kurang mandi nih kula ya. Ayo bon niki kersane nambah keyakinan nggih. Yo contoh male
bocah lanang dibel cawedok. Aku jemput ning gone jurusan Langitan. Tengah wengi udan gede, listrik mati. Mangkat mboten. Sebab butuh kali seneng. Nggih, jeling-eling nggih. Wong butuh kali seneng, asale jereh malah ndel. Asale medit. Lomo. Calanang ketemu cawedok dhewean nang pinggir dalan. Mau apa? Biasanya nguyah wae diuyup neh kok. Ya Allah, niki dingge ngaos niki mangke dingge angen-angen ngoten, nggih. Yo ganjaran sih. Jelas insyaallah ndelok dawuh sing enteng-enteng. Mirengaken te ora pramila kula niku golek sing enteng-enteng. Tahlil kula mboten nate suwe-suwe wingi lho ten Blora. Alumni bana sampean mireng nontok ganjarane utah wong imami tahlil kok ngantek la ilaha kok ping 100 tak kandhani carane ngomong umat ora ngono ping 100 ku nak berkate gedhe nak berkate cilik ping 3 iku mawon nak wonge wis ana 30 luweh 3 ping 30 nak pun sanging dosa le nak kula ngoten duka lan jenengan mulane tali kula do sregep. Jamaah terawih yo tak jak sepakatan. Engko suwe pos delok. Rada suwe sithik piye. Ampun, tak kei rokok. Oh, mboten napa-napa. Mbah lah, pengalaman sedaya iki langkung ngertos timbang kula kok. Lah ngoten nggih. Nggih, niku sampeyan angen-angen. Pramila Allah Taala nyediakan salat sunat. Nyediakan poso sunat dan lain sebagainya. Niki mergo wonten kawulane Gusti Allah sing moh pelak. Njaluk sambung terus. Ngoten ya. Lah nek niki kok kangen wonten salat Isra, wonten salat Duha leres. Bak dong isak kangen Gusti, saya menunggu subuh terlalu lama. Aku sudah rindu. kaya Rabi' Hadawiyah, wanita suci dari Basrah, dari Mesir. Kenal mboten? Sing duwe nyanyian nak dalu dare napa? Madu sak cendok cilik. Cendok kula rak cilik le. Nak jenengan cendok gedhi. Cendok ratan tambah gedhi. Unjukane air mata. Nak dalu rengang-rengang, tau dileboni maling, terus dikenalno Gusti Allah malah malinge geblak. Atfe la dzal qal bi syahdir ridha. Apal sampean? Nah, kula nyanyiane kata. Gene nyanyian kula kok kata, bojoku gen ora onlenan. Iki rahasia tak buka ta. Bojo ngersi, wong delok apa-apa terus ketok sedaya kok. Leres nggih. Golek apa-apa karek delok. Ngono kok diceritani swarga kok gak percaya. Lah carane ngger ngepuk jak omong sik, aja disentak. Wong bojo kok disentak ora pulangkan saja. Ya dinyanyekno. Amin tazak. Kuri jironin bizi salami mazat stadam anjaro memoklatin bidami lagu ini kok dia kok ijeh orang turu-turu ganti minta ada kuri jironin bizi salami mazat stadam anjaro memoklatin minta ada kuri jironin bizi salami minta sobabat jam uya jenis hatiat menengi apa lagi si cito? Minta ada kuri jiran yang busy. Salam jazam tak anak amak surun alal. Entah apa lah ni. Mana kok kutu jalo online nai? Mana rotu angel turun ni? Lagu ni tak leh. Oh ya akaromal khalki mah. Kalau tak los los batu ibu jukulo. Sesuai ngantuk. Kalau tak wacana donga turu liman aluzubihi ora enak le rekep-rekep kok cacilik dilelak-lelakno. Ya Allah bu jenengan mboten dingono-no ngoten apa jenengan kopyer siwa ka inda hululil hadisil amimi turu tak tinggal metu ras do online tak tinggal rokokan mriki kita sing usum rokok terus sing kelahiran Indonesia rokok nggih
nak jenengan kelahiran Mekah kula mboten wani alok. Ngerokok haram, haram nak nyelomot matane wong, Kang. Ora apa-apa. Wingi ana kiai yen marai do rokok marai corona, justru pengalaman kula sing do kena corona. Urip ten Indonesia iku seneng ya. Syukur jare Mbah Mus ku nek ngaos temane syukur kula nggih temane nggih ajek asine mau tak wawah. Nggih, intine nggih ngejak keyakinan. Ngoten nggih. Bu, keyakinan iku nek cara kula bahasane nancepno. Nancepno keyakinan iku bahasa guru-guru madrasah jenenge tarbiyah pendidikan. Pendidikan dan pengajaran berbeda, Bu. Nah pengajaran mau ditulis no Pancasila, lima rukun Islam, lima rukun iman, enam leres. Sampai nyegat lo supir truk, sampai ndek truk takoi. Rukun Islam piro pak? Lima no, usapal kecil. Sampai dia sholat, ora. Ya Allah, ayo rakotan ya, umumnya lo ya, nyegat truk lo sampai takoi. Ngerti pak Pancasila, ya lima. Lah sampean kok tukaran? Ya mbok piye? Lon. Ya pamlo terus sepuh iki ngadakno ngaji wau. Kula maknani ngaos niku mboten kok bu, wajib tapi bu butuh. Nak butuh niku kurang terus. Deling-eling nggih. Butuh wali-waline Allah niku. Mboten enten waline Gusti Allah kok ora salat sunat iku enten mboten? Mboten enten. Sing ana wali ora patek salat sunat kira wali kota. Nggih. Sampeyan waos. Lamun wali niku cirine mboten duwe kuwatir, mboten duwe susah. Innallazina qalu rabbuna Allahu tsummastaqamu. Kula golek sing cekak mawon. Tsummastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ini sing maknani kiai NU innalladzina temen sedene wong akeh. Kalu kang wis ngucap sapa alladzina titik loro ing kata-kata Rabbunallah. Sing iso maknani utawi iku iku warga Nahdlatul Ulama. Sing ora NU nyatane wong kok Jakarta jare sekolah nang luar negeri. Nasrep kok kafaro kok yu kafiru. Lha iku bocah cilik-cilik yo guyu langsung disaini notobo notobo notobu notobot notoboto gawe tembok. Ning ngene wani mlete ning ngene YouTube Kang Top iku ora diisin blas, ngoten nggih. Nggih nggih eno mboten. Iso utawi kudu ana iku. Ana utawi sing tanpa iku tapi ana sapa? Nggih ngoten iku ten madrasah diniyah sing ora patek diminati wong. Madrasah dunia kare SMK laris pundi nggih. Sebabe napa? Nggih, mbok iki pengajiane ngundang SMK, ampun ngundang kula, aku ora tau sekolah. Kula nggih SMK nek wau ajeng mangkat SMK sik. Ya, MK iku meme katok sik mbah dhewe kula. Lho, iki kewajiban kula sik. Kula ajeng mangkat wau mbah-mbah, wong-wong mboten do percaya. Kewajiban kula, bojo kula ora tau mbah-mbah. Mboten tok tae maneman. Masak wae ora tau. Masak sepindah rasane orang ngalor, orang ngidul. Tapi tak lem ampun dikandakno nggih. Rasane cara Jawa ora orang ngalor, orang ngidul, tapi tak lem. Masakan luar biasa. Ora ana tandingane. Wong pancen ora padha kok. Lah kula untunge wis kulino nek pondok, tak lekno ae. Nguntal pil ngono ae. Seneng dhek, enak ya. Was. Sepisan tok terus tandek. Ndak usah masak yang ya. Kamu pupuran nae. Lho, asline tugase wong wedok ngoten nggih. Wong pupuran beli menit terus kene dipasang kerdus tulisi buta, mau iku tok jan. Wong wedok kok ngantor. Wong wedok kok buka pasar ampun. Kula mboten ngene iki bojo kula ten omah. Lho, sampean ku senane golek perkara, rekoso digawe-gawe dhewe ngono kesel ngamuk sing lanang. Iki nak padha ngajine enak Bu. Wong rezeki ditanggung Gusti Allah. Mulane kula keyakinane tak tulisi omah kula niki dereng tak templekno. Omah kula tak bongkari wingine. Mulane wingi wonten tamu tambak boyo bingung. Ubang-ubeng ning omah kula liwat tak mbarno. Ya nak renggonku nak ora. Mobil kula tak titipno tangga terus dikandani tangga.
ana mobile Fortuner plate K141RI wong Jogrono iku nggone wong Kristen, mertamu malah dudu. Mobil kula tak titipno. Yo nggih, ayem le. Nggen kula mesti ayem. Sampeyan ora tau ten nggen kula kok. Ngaji ayem mongki dikelilingi malaikat kok. Mboten enten wong susah iki. Ndhe utang akeh ngaji, tetep ora ana wong nagih ning pengajian. Lah nek kula marani buta, eh. Damel Gusti Allah nyediani salat. Wali-wali ku salate traweh wayahe poso 20 bar traweh, bar poso nggih tetep, Bu. Bu. Awake dhewe ra mboten kaya wong mremo. Mboten jenengan. Awake dhewe niki umume wong. Nak bar poso ndak tesih nak dalu kalih dosa rakaat umume wong. Umume wong mboten jenengan. Tetep 20 rakaat mboten. Nun. Sampe nak dalu nggih tetep 20 rakaat sak niki. Ya kok nggih. Lah ndek poso kok saged kali dosa. Kula iki langsung toleh ngoten niku. Lho, kok sampun sepi musolane, subuhane kok mboten kok posone pun bar kok iki. Lho, ora wong mremo. Kok nggih jere. Nak mremo bar padha karo acara, mangkat kaji ya ya oh. Kaji urung mangkat gegere ra karuan. Bareng kok kaji jeng utuh. Jo kaji jeng korupsi mateng aku. Enten mboten. Enten mboten. Lalu ngene kaji nggo apa? Nak salat nang masjid jengkeng-jeng. Bar salat ngisak jadi nginceng wong turu. Berarti ndak tahu artinya Allahu Akbar. Allahu Akbar maknane napa? Gede pundi kali Gunung Kelut? Kali Gunung Kawi gede pundi? Nun? Lha kok ana sing marang Gunung Kawi golek pesugihan, wong tanggane Gunung Kawi yang melarat pirang-pirang. Nang kula nate ngaji mriku. Kula diwarai guru kula Kiai Khalil, Kiai Mustofa, Kiai Yahya, nak maknani Allahu Akbar mboten ngoten. Pripun jajal? Anak kowe tak kenal ngono. Allahu Akbar iku jawaban ujian nasional. Bener lho. Ujian nasional Allahu Akbar apa artinya Allah Maha Besar? Bijine pinten, Pak? 100. Wong muni Allahu Akbar kok nyolong iku. Pripun jajal? Lah terus Gusti Allah tak dianggap cilik lho. Wong dhewe wani nerjang ngono kok. Nang omah ketunan rapi, bareng tekan bunyi kan Surabaya dibuka. Wah, dipiak mergono ngliwati kenjeran. Delalah petuk tanggane. Lho Mbah, jenengan kok ketune kok dibuka? Alah ora nek Tuban nek. Lah berarti Gusti Allah nek Tuban tok, Mbah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Terus wong Jawa iku pirang-pirang dereng pinter ngeten iki terus digekno siiran. Ya Allah Gusti. Kula nyuwun gesang ingkang. Ya Allah Gusti. Menjang baca. Mulih yo nalok. Donga kok Jawa, mergo aku wong Jawa. Mboten jenengan ana wong protes ngono. Rumangsane nak donga kudu basa Arab. Nak nyanyian Arab rumangsane selawatan. Ono lagu cinta yo Arab kok. Ala ra al hubbu sukara. Loh, ngerti ya? Nggih. Mulane sing cerdas. Lan ono ngeten iki nyikapi kita. Selawat ya cetha lagi. Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minaz zulumati ilan nur. Iki nek cara kiai-kiai niki guru madrasah, zulumat niku jamak muannats salim ditemrai al. Segala kegalapan bisa diatasi dengan selawat. Kalau Tuban ingin tidak dicencek corona, sak Tuban kudu maca selawat. Kepengen sak Jawa Timur ora dileboni corona, sak Jawa Timur kudu maca kula muni. Ora ana sing bantah, berarti omong kula. Omong kula bener. Lumpur Lapindo kula ngomong temen-temen, ana menteri barang ngatasi Lumpur Lapindo gampang. Leres nggih? Mboten enten sing angel, nek wis jejer Gusti Allah, Allahumma ya muyassir kulli asir. Leres.
Gampang. Nganggin apa? Selawat kula ngaten. Oh, kepengen lumpur lapindo hilang sakolo zaman kek ganas-ganase. Kula ngomong, wong kula diutus Mbah Mus lek seminggu ana lumpur lapindo. Kula malah nerangno bumi diwalik. Wong wedo gremeng bumi kok diwalik. Lah petani nak badhe panen ditanduri malih jenenge napa? Walik. Omongi kok ora dituruk pacul kowe aku. Terus ana lumpur lapindo. Wong aku wong cilik nak jagung mbek bola-bola tak kandakno. Besok mburi-mburi nak digoleki neh jero ne. Lho, mes jam 7. Jam niku kali niki dhewe-dhewe sih. Iki nganggi jam sing pundi nggih? Nun, ampun mboten. Nak golek dagangan lari se cepet ya seneng kok. Ndak nggih kok. Aku ya tetep nganggo patokan iki yo. Iki jame kiai kene sih. Iki jamku kok nganut aku rak sampean nganut kula. Lha apa kok nganut wong Rembang? Disiplin. Wingi nggih ngoten kula ten meneh Bojonegoro. Jam ini kok mboten bener. Lah ora bener lha apa kok dicandelno? Gecek kok wis aku. Ing padha karo ana wong wedok niku lho. Poso lali sahur. Wong lali sahur dhewe wis dikandhani mbantah ae, Pak. Ya anake bareng diamuk ku ndak ana. Ndelok jam. Jam kok ora mlaku-mlaku. Lah puputer ra mlaku aku. Kok kaya latihan poso cah cilik-cilik ae. Wis peteng kok urung maghrib. Lho iku ra nggih. Anake sliwer diamuk. Aja ganggu ibu. Lho anake urip kok ora itu sliwer-sliwer. Lucu-lucu. Poso wong wedok-wedok marang nggen kula golek utangan. Kula bingung. Wong poso ora mangan kok golek utangan. Ya kopir ra nyawure. Non. Angen-angen. Buka siji wis cukup kok. Kula jaring nate petok wong buka ngunjukane mok siji tok tanpa penyakit. Ana kopi, ana es teh, ana kopi susu, ana teh anget, teh mlocot, es teh. Es rumput laut, rumput darat, es dawet ayu, dawet mblekenek. Degan kemlamut, degan kopior. Niku terus ana apa iki molor? Ngantek traweh ora kuat ndekem kaya pedet manak. Mulane poso intine kan takwa mengendapkan hawa nafsu. Kula nggih contoh ngoten iku, Bu. Tetep kula kan tajak omong-omong kali kanca bantah nek ora pas ya. Dados wong iku nek ana wong dereng saik aja dipaitu. Sing urung apik iku ora wonge. Nafsu. Lah semua orang ada nafsu. Kula niku sok sering guyon kali kiai itu. Sepuh-sepuh gen akrab tak bedheki. Nggih. Wonten Jawa Timur Jombang ya ngomong, utang kathah niku marahi panjang umur. Lho kiai takok tenanan. Kok saged ngoten, Gus? Kula mboten Gus, kula gusuran kok mbah sami. Iki tak logika. Nek utange kathah, insyaallah panjang umur. Dununge pripun? Mergo didongakno sing ngutangi. Gusti niku dereng nyaur kula ampun dipateni sik nggih. Dan pangapunten nggih, kula isane ngene. Nek kok ngaji kok guyon yo maidu, Mbah Taufik ono panitiane ngoten nggih. Kula nggih sering dilokno, ora tau serius cah iku. Lah bocah mbok kon serius iki. Kula serius yen nak kumpul bojo. Nak kumpul bojo enten sing tak omongi. Sampeyan ngelokno kula monggo ora apa-apa. Kula serius ku nak kumpul bojo. Kumpul bojo ora serius, meleset Kang. Iki bola kula sepakat nggih. Nggih kok. Wong Jawa iso maca kitabe wong Arab, pramila iso gawe conto kata. Tapi wong Arab ora iso jawakno kitabe dhewe. Jawa ayo digawa, Arab ayo digarap. Lah nek sesuk kekasih Allah ora duwe wedi, ora duwe ora tuwa ora tau susah. Niku cirine wali. Iki wali sedoyo iki. Pundi enten sing susah? Ngacung. Seraon malah ngadep kali kula kok susah mesti kula niku tamune aneh-aneh nggih nandur pari ndek ingin nandur bako sering lho ndek dalu tamu bakone mati ya sawahe dol susah nak wis aku tamu ndek iki sing ora entuk ora ndek apa-apa malah entuk 600 lho mangke omah dol jare kangelan nyaponi lah mangke turun lho masjid. Masjid gua turun, lo masjid gua tinggi turun. Al masjidu baitu kuli mukminin.
kula wingi ngaji poso kali santri tak jak guyon gen sing krungu gen protes utawi masjid iku omahe saben-saben wong mukmin. Mulane rabi ya engko bojomu jak turu masjid engko diamuk Mbah Taufik Rahman ya dalile citakno jenengan kiai lho Mbah iki ana dawuhe Kanjeng Nabi utawi masjid ku omahe wong mukmin. Mulane aku bar rabi ra di omah turu kene. Terus Mbak Taufik kalau nak ngono ya bojoku tak jarene ya monggo. Pokoke sing bola kula tak jak ayem-ayem nggih. Wong nyatane nyanyiane ya Jawa kok uripe ayem. Diapalno niku. Dodolan toko bareng karo wiridan niku uripe seneng ayem mboten? Seneng ayem mboten? Ngertos ayem nggih? Ayem tentrem. Ora ndek dhuwit tapi ayem. Duwe kata, perusahaane kata, bise kata, mboten ayem, milih pundi Bu? Non? Jenengan kan dermawon, mun tak wakili kula. Milih pundi, milih pundi? Ayem duwite kata. Mun tak urutne sik. Jenengan wau paham pertanyaan kula. Ken milih siji napa kon loro? Nak bapake di bojo loro ngono pipun. Upama mon milih bagian dunia sarasan tok napa akhirat tok? Loro. Milih? Nah. Milih swarga napa neraka? Lho, ya loro neh. Kare, nggih. Ngene nak jemene ameng ngakali Gusti Allah. Ini kita malaikat dipasang nafsu ngertos apa ora disikat. Malaikat pramila mboten nek ora diperintah Gusti Allah mboten apa. Yo nggih. Nggih. Iki jenenge mboten milih. Milih pripun mau? Bondone kata ayem. Jenengan kandel nggih. Tak wakili kula. Mpun nate praktek. Mpun nate ngalami. Dereng. Mpun nate roh uwonge. Kanca tak sop, wah sugeng di bis, di kapal sembarang dengan di pom bensin, wonge ayem nak jumatan ngarep dhewe, subuh yo dhisik dhewe, nak ana kajatan tangga yo dhisik dhewe, onten. Enten. Non? Lah kok sampean pileh? Iku jenenge milih perkara sing ora ana. Malah sing ning ngarep terus ku sing ra ndek apa-apa. Kajatan ngene tanggo dhisik dhewe wong nek omah urung mangan. Subuh nek masjid terus ngarep dhewe wong ra ndek omah. Malah enak masjid ndang apike ngene. Kipas enten omah kipas akeh ngene. Mboten enten e? Yo. Kok turune kene mboten ndek omah. Jumatan ya dhisik dhewe, subuhan ya ngarep dhewe wong pancen manggone nek kene. Ana banjir ora mikir wong masjide dhuwur. Banjir, banjir. Metu mlaku-mlaku karo udut delok wong usung-usung. Lho kowe kok malah delok? Lah aku ora ndek apa-apa kok. Ngene iki dipraktekno wong Rembang iki. Leres iki. Bener ah, wong aku kiai aku. Ana wong banjir mendadak, banjir bandang golekno sapi. Sapine dituntun dipedhot mergo banjir bandang. Sing ora ndek sapi malah delok. Enak pundi? Dan aku diwarai wong tua-tua niki lho. Ra ngoten ya, jare njaluk logika. Besok ning nggone alam barzakh kiamat, ya mlebune swarga sik. Oh, kowe ndek apa? Mboten ndek apa-apa malaikat. Aku turune ning masjid tak dibuka rekamane. Oh iya langsung swarga kowe. Sing ndek apa-apa? Kowe dhisik ndek iki kok ndi? Iki kok ndi? Leres. Halaluha hisab wa haramuha azab. Ayo. Isi ning ngasiling-eling lho, mboten tok loro lho nggih. Duit ini nak diwali ada gambarnya Ibu Kartini wali ini mesti buatan leres pengen mulia ini akhirat ini suarga dunia ini mesti rekoso leres kok dipakai naik dewi itu tak bakul jamu di pasar robana atina fi dunia khasana wabila akhirat yo khasana kono yo barang itu kondi ini tambahan bakul jamu ae uripe ayam arumangsa aman leh. Jenengan tindakan ngasto gelang emas kali karet aman pundi? Pinter. Jenengan milih pundi? Kok ngono?
Lho, turune masjid ora nggo apa-apa dirogo-rogo wong ora semelek, ora ono HP-ne kok. Eh, ana sing mlaku-mlaku ngene mlakune. Kok ngeten gelangku nak ilang. Sing karet kene nak copet wis rawani nyedak jebret matane. Aman. Omah mbiyen, omah e gedhek, aman. Ora kena corona wong gawane anyar terus. Lho, ora kinclong ngeten wong iki masjid. Dadi bengi meng uyah rasa metu, kerowak tutup neh. Mboten kepleset wong ambles kok. Diinceng maling ora sida jerone bendhotok. Pacul. Mulane ora kangelan, milih pundi? Iki sesuk terus kapok. Mbak Taufik mesti dikabari aja ngundang caiku ora enak. Ndak apa-apa. Lho, kiai-kiai niki jane mau nunggoni kula nyempuyung jenengan. Ngene iki nggih wong alim kabeh. Upamane kaya guru madrasah ana pandemi. Ngeten kita lho kok pikir bi mung anake wong kok pikir nemen-nemen. Wong kula mau ana ngaji ya tak ulang sorogan ora ana ya turu. Wong turu karo bojo ya entuk kan. Kan jaran guru madrasah ngerti kok. Kadang-kadang dirasani guru ora mulang. Lah ora ana murid kok. Kok malah guyon mek bojo. Lah kok guyon karo begengge. Bayar. Karo bojo entuk gandem mek bathuke bojo entuk kan. Itik-itik entuk ganjana, utuk-utuk entuk ganjana, atak-atak entuk ganjana. Monggo. Lha asine ngaos gampang nggih, napa malih petuk sesepuh Jawa. Kadang ibadah kok dingel-ngel ngantek. Angele ra karuan mbamu sing anu gumun karo wong saiki kok piye wong Kanjeng Nabi ya gampangan. Kanjeng Nabi galak mboten nggih. Mboten saiki tok galak. Wong tuwa wong ban Daud bar macul ngene iki angel. Ora usah, Bang, salate lho kene ora rata geger kula ora. Ya teki watu lho kok. Kaya nerakane dheke ae. Ya Allah, mboten pareng nggih. Nggih. Kula niku biasane tamu kula iso ana sing tato wis tak mbakno kula mbeta minuman. Monggo, ngono sing geblak lak ya leren. Ana sing tenggen kula wingi, salat nggo apa ya tak hormati tak kei mangan. Neraka ora ketok, ya tak jabutno listrik tok. Iki tak buka jempolit iki driji lebokno ya, engko tak gawani mobil. Meneng mulai waras deh. Takon lebokno iki mboten wani. Sebabe napa? Kesetrum. Napa setrum ya ketok. Kelihatan enggak? Lah nek neraka kok jarene ora ketok. Jabut tutul mobil gowo. Ora ngoten nggih, tak kaya sing logika. Kesetrum rawan. Napa iki nek dibuka terus diundang bisa turun enggak? Wahai strom, turun sebentar ya. Sakit mboten? Lho, mulai nek uripe ayem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen sabar nerima naja tutupane niki kabeh tenang tenang nek wong mbah Taufik ameh tak dalini ngono aku ra wani iki corona kok ra barbar ndak kapan rebare kabeh tenang tenang iki tambah tak ingon kok jujuk-jujuk iwake kok mati kabeh kabeh tenang tenang iki toko tak buka pajar ora payu sing kono kok cegek kok payu kabeh kok golek dukun lha dukun iso nglarisno ra ya dodol dhewe le mumpun kliwat sithik nyuwun ngapunten nggih puntene kliwat 3 menit ngeten iki mangke damuk bojo kula jangan lama-lama itu dosa. Kula pancen ngerti nek kliwat iki dosa tapi kula njaluk ngapura le. Sepuntene nggih. Kula mulang ati-ati. Kok soko niku saiki molor soko. Iki tambah ngono tetep akeh ae. Wektu lah iki soko korupsi lho Bu nggih. Engko terus kanji lah nek sing isi caku jame luweh aja mangkat terus. Iki terus donga nggih. Al-Fatihah. Allahumma. Sami'an min syaitanir rajim.
Allahumma ya Allah bijai sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tufarrij jamana hadha illa bi dhanbin maghfuran sayyid mashkura abdul salih mabrur wa khawilna fi jamil umri aziz ghafur. Allahumma alif baina qulubina keluarga besar ustaz wa rohan kama alafta baina qulubi ahli jannah wa alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia zuama wa wilayati barakati hadzal masjid kama alafta baina qulubi ahli jannah. Allahumma kashif anna ya Allah ma nazala min al bala wal waba wal fasha wat tawli bi tan min shadaid wa zalazil wa sayyan wal ghar wal amrad wal arsqam ma dhara ma batan min baldatina Indonesia khasa min sairi buldanil muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah ij'al hadzal masjid masjidan mubarakan nafi'an nafi'an minad dunya ila al jannah wa usli ala taqwa min awwali yawmin haqq wa taquma fihi. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Jazallahu anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dan pangapunten wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.